ati sing ngapi itu tirakat. Gak usah ngelokno sopo-sopo. Semakin banyak orang dicela, semakin stres ngelokno. Wis gak usah ngelokno, gak usah elek atine. Wong atine elek ya mati. Wong atine apik ya mati. Kan milih ati sing apik, wong padha mati. Kepengin anake duwe derajat, wong tuane atine sing apik. Ojo seneng benci wong. Ojo seneng ngelek-ngelek wong. Itu tirakat ternyata. Saya sudah memperhatikan mulai lakon haji, lakon umroh, lakon tirakat apa saja wis tak lakoni tirakat iki. Sampai topo kula niki nate topo. Ternyata topo sing paling angel niku tirakat duwe ati sing apik. Niku ternyata